Asu balik lho, bensin dicampur tae asu. Nah, kana. Lek. Bongko. Iki gara-gara bensine to, iki motor anyar guys, plat nomor lagi metu kok mau tamati ae. Iki kan ndek wingi bensine kan ning Bojonegoro mulai rame. Iki Mas teko ngene make. Wis teko nggonku langgit. Tok bisa tak tekoni har. Iya tekan harus terus. Piye Mas? Piye? Iki gimana kan tak tap kabeh. Terus tadi tak resiki. Aku tak kon resiki pancen. Ya. Terus bensin kita balik neh. Berebut neh. Terus otomatis tak tap neh kan ya. Nah iki. Terus baru iki kancaku tak kon tuku Petramak, tukokno jajal Petramak 50.000. Ning pom. Terus mari iki terus tak sokno. Pinu terus baru tak reset sisa. Mari ngono aku beri lho bajeku ya padha. Bajeku yo dedet Iki rusak Purwosari yo yo. Ngene kabeh. sambat perkara kuwi. Asu banget. Asu pancen BPOM ya. Pamit hancukan. Kowe udah rusak gara-gara kowe. Kurang akeh kowe. Badim. Asu balik lho, bensin dicampur tae asu lho. Tak buak itu. Asu. Wah, Sali terus tengah gua. asli tenan motor anyar gara-gara nek ra bensin apa neh. Masa motor anyar bosok nek ra bensine. Iki Pak Prabowo neh iki engko. Pak Prabowo neh iki engko. Wis to. Sing kena Pak Prabowo iki engko jelas engko. Motor iki bosok iki lho akeh iki. Iki gejala iki.